prana marang kabeh pang padha mirsani ya ta. Rupa iso tuwa, bondo iso suda. Nggih, lajeng. Diwet-wet. Oh, diwet-wet. Bojoku saiki kan wis gak nyindir. Tak kira kuwi adoh jebulmu ngono tok. Nyuk tenan jenenge- kowe iki. Lah kan mergo bondo karo rupa niku. Ya. Rupa iso tuwa, bondo iso suda. Wong melarat bakale oncat, wong sugih bakale mulih. Lho, wong pinter mesti wis tau ngiler. Kagem Mas Bagong Al-Fatihah. Alhamdulillah. Dongake men sehat. Ya. Amin. Terus ki, ayo. Bojoku kan saya saiki nyanyi hadroh, Bang. Apa ya? Nggih, Pak. Penyanyi hadroh bojoku kula Oh iya. Lah riyen nyinden mboten saiki nyanyi hadroh. Angger aku mulih tanggapannya mesti nyanyi. Weh, Kan ngarep lawang langsung ya dana, ya dana, dana, ya dan jaluk bayaranku. Kuwi jaluk dit. Nek bojoku malah ora enek kemajuane. Ora nek Nyanyi seprene lagu anak-anak. lagune piye? Angger nyanyine pas adus ya. Heeh. Nah, lagu anak-anak itu lho, karo kosokan ngono kuwi. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih. Karo adus. Nyanyi lagu mbok ganti yang kosokan. Lihat kebunku penuh dengan bunga. apa iki? Iki cerita bojo lah, dek iki kok kosidah. Lah kuwi bojo mulane ucak. Nek kula pripun? Lihat kebunmu. Anu kok usah. Anu buduhe tenang nyanyi. Terus ki ya ucak. Rasane kene kok lak plathok mbeduraimu. Kok ora ganti cocak rawa kok. Ya. Blonder ra WA iki. Mau wis anu aku. Piye? Nguneni aku. Panono, nilap kowe ngono dan. Kowe ora ngomong kae dagelane Bagong Banseri kowe ora wedi. Ayo, ayo. Cengkake nganggo dikuwel barang. Berarti anak kowe itu iso nguwel saiki. Jan ketole kekep kae. ngowol. Nguwel Pak De. Nguwel apa iki? Bagong iki lambemu iki lho. Nguwel sing kok suwala kuwi sing. Oh, ya. Nguwel iki kang kepet balane nduk kan kena ati numpas ya. Numbas. Terus kuwi ngono kuwi kok awal. Gregel ngono kuwi lho. Pikiramu reget ae. Lho, lah ngawal iki napa to, Pak? Hah? Kula nembe niku. Wis kuwi anu kuwi. Ngawal ki panganan Ngawal ki gedang ya ta. Dikai tepung digoreng, terus dibakar, Budeng, utuh. kei susu, kei keju, coklat kuwi jenenge Ngapusi. ngawal lho. Gedang ngawal lho. Wah, lah kuwi aku ki ora piye to iki? Tapi kula ngertose pisang ngawal niku lho, Pak De. Kene iki cocok. Lah terus. Ngono kuwi semene iki cocok. Bener nek pisang awal kuwi Pisang jenenge. awal itu ada. Ning sing gawe kuwi nek pas gawe pisang kuwi lagi ngawal pisange kuwi maksudnya. Ngawal pisange. Iya. Nanti pisangnya dicekel terus dingin iki lho, Nok. Pripun? Cekel terus dingin iki. Diolah ngene. Kayak Sarung jagung. parut nom kae. Yuk Mas Ulung. Monggo yuk.